Pandhawa tata kadewe saya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Pana Margana Kucing-kucinge persanat padha jek-jek kanthi tiwang kula Ludra Manik Raja Dewaku anyah-anyah. Mandeg Raja Satria mandeg. Tak takoni cara buta yo liya nang yo Gus Moringgal ngaku. Ngaku Gus. Yaksa idemu pating pececet pulahmu kaya manuk branjangan. Tambuh marang aku bari takon ngendi to engko sapa praceka. Waduh ditakoni durung kula kunjung dongko. Yo to yo yen to tambuh marang aku Gus. Aku raseksa kang mbau reksane ngaraske jenengku Dedyaka Cengkong Puspanala. Kala Cengkong Puspanala dasar kapura nyata. Najan kuwi sapa Gus? Satriya panengah Pandhawa Arjuna kekasihku. Arjuna. Yo Permati. Yo Gudakesa. Waduh jenenge akeh temen. Iki lek golek KTP mbiyen piye iki? Paran setiamu Gus. Nuruti apa kang dadi krenteking laku. Ora kena kudu bali. Alih mbacut aja ngrudha paripeksa kelawan aku. Ndas buta pating jenggelek. Ndak sampar ndak sandung. Yen to nganti rambute dena ngubet. Kelawan suku kelakon tigas curiga murdam. Waduh babu. Babu arep opo? Wani kelawan aku. Apamu kang tak wedeni? Buta tata Pandhawa kadiri saya. Indriyaksa Sara Maruta. Sing paek hati-hati Gus. Lena pangendamu rangsang kumudha sumyur kandamu Gus. Rang